iku talatuna utawi hadis kang 30. Iku an Abi Sa'labah den toake den critakake saking Abi Sa'labah Al-Khusyaibi Jursum bin Nasir radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha satamani Allah ta'ala iku faradha merdhaake sapa Allah faraida ing pira-pira kewajiban. Faradha mewajibkan sapa Allah faraida ing pira-pira kewajiban. Fala tudayyi'uha mongko aja niat-niatake sapa sira kabeh ing faraid. Wa hatta lan wis gawe wates sapa Allah hududan kelawan wates, hududan kelawan pira-pira wates. Fala ta'taduha mongko aja mlebu sapa sira kabeh ing hak. Wa harrama lan wis ngaramake sapa Allah asya'a ing pira-pira perkara fala tangtahikuha mongko aja padha ngrusak sira kabeh ing asya. Kuasa kata lan tendel sapa Kanjeng Nabi an asya'a saking pira-pira perkara rahmatan krana welas laku maring sira kabeh ghaira nisyanin hale tanpa lali. Fala tabhatsu mongko aja niti-niti sapa sira kabeh anha ing asya. Hadisun ay hadha utawi kila hadis iku hadisun hadis hasan kang hasan bagus. Rawahu liyatake ing hadis sapa Ad-Darqutni wa ghairuhu lan saliyane dalu kutni. Jadi hadis ini garis besarnya menyampaikan perundang-undangan dalam bersyariat Islam. Terus Allah sampun damel undang-undang dalam bersyariat Islam yang diatur secara sistematis sehingga simpel, mudah dikerjakan, boten ribet. Mengwae kadang-kadang menungsone sehingga ribet. Sebetulnya aturan Allah itu kalau dikerjakan itu tidak ada yang sulit. Sehingga Allah damel undang-undang syariat, membuat perundang-undangan. Ada undang-undang syariat yang bersifat kewajiban bersyariat, ada yang bersifat larangan dalam bersyariat, ada yang bersifat anjuran, ada yang bersifat kebebasan dalam bersyariat, kebebasan dalam berdemokrasi. Itulah kebijaksanaan Allah. Sepindah Allah dalam perundang-undangan berkewajiban dalam bersyariat. Allah sudah membuat aturan. Innallaha farada faraida. Allah wis namel kewajiban-kewajiban yang harus dikerjakan dan tidak boleh untuk ditinggalkan. Saking bijaksana Gusti Allah, ngono Allah iku ya ora mewajibkan kawula ibadah mendetik mendina niku mboten. Allah damel undang-undang kewajiban bersyariat. Ini ada yang sifatnya harian, ada yang sifatnya bulanan, bahkan ada yang bersifat tahunan. Contoh,
kewajiban bersyariat yang bersifat harian, sholat 5 waktu. Sholat 5 waktu pun itu tidak dikerjakan setiap saat, ada waktu-waktu tertentu. Corok dilakoni niku boten mangan waktu ingkang dangu. Muntah dewi sholat duhur. Kalau kinten tidak ada sholat duhur sing suwine nganti seberapa jam itu tidak ada. Coba kita hitung dewi sholat duhur mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum. Coba dihitung menit itu paling berapa menit? Tidak ada 5 menit. Setelah sholat Allah tidak mewajibkan kudu wiridan. Orang wajibake maca Quran, orang wajibake zikir. Karena itu kebebasan bersyariat. Begitu simpelnya Allah membuat aturan syariat. Memawan dewi ini kadang-kadang sing apa? Tidak begitu memperhatikan. Mergo napa? Sifatnya menungso niku satu contoh kadang-kadang seneng delok nikmati wong liya tapi ora tahu ngrasakake nikmati dhewe. Allah gawe peraturan harian, kewajiban harian sholat 5 waktu. Cara dilakoni zuhur paling ya 5 menit. Mari sholat Allah ya ora wajibake kudu wiridan. Dene wiridan itu kan fadhail. Tergantung kula jenengan lek pingin luwih cedhek mari Gusti Allah ya kudune nambahi ibadah liya sing bisa kanggo gondelan. Dadi dhewe niku mboten gondeli salate tok. Mergo salate dhewe niku urung karuan iso kanggo gondelan ning akhirat. Iya lek salate dhewe niku ketrima, lek mboten. Berarti ya dhewe kudu loro. Loro napa? Loro amalan liya sing kira-kira bisa kanggo napa? Kanggo gondelan wiridan bar salat. Ora ketan maca napa ayat kursi. La ilaha illallah. Syukur-syukur kados Kang Bilan niku sing disebut toreko gondelan wis kuat. Mereka nopo lek salate dhewe iku urung iso ketrima Gusti Allah. Merga ning jero ati kula jenengan iku ana perkara sing ngalang-alangi, sing nyebabake salate dhewe ora ketrima Gusti Allah. Merga ning jero ati iki ana sing ngalang-alangi. Napa kok sing ngalang-alangi? Ya macem-macem. Sing jenenge sifat rodail ning jero ati. Niku lek dihitung setiap titik manusia itu ada 7 titik. Masing-masing titik itu ada sifat tersendiri. Mahmudah, ono sifat madmumat. Yang sifat madmumat ini sing nyebabake salate dhewe iku angel ketrima ning Gusti Allah. Mergo kecampur karo penyakit-penyakit ati. Sami sore susu sebelah kiwa. Ini pusat penyakit hati manusia. Sifat hasud, sifat namimah, sifat ghibah. Mutah mau macam-macam. Niku sing dadake salate dhewe iku durung bisa tanha anil fahsya'i wal munkar. Karena penyakit-penyakit hati. 24 jam diambil untuk ibadah maring Gusti Allah. Mungkin 1 jam. 24 jam sing gawe ibadah maring Gusti Allah dalam harian paling 1 jam. Berarti yang 23 jam ini banyak waktu yang mulho. Terus kita gunakan untuk apa yang 23 jam? Ya kita gunakan untuk ibadah lain. Tapi pun carane awang ibadah niku ya ora kudu salat tok. Nggih. Lah nek wong ibadah iku kok kudu salat tok. Berarti ben dina wong kudu salat.
dhewe kerja sing teng sawah angger diniati ibadah bismillah niat ingsun kerja ning sawah loro nafkah loro rezeki kanggo nafkahi anak bojo ya dadi ibadah. Nulungi wong ya dadi ibadah. Ternyata ibadah akhirat itu tidak harus dalam bentuk ibadah gerakan seperti sholat. Lajeng Allah ndamel undang-undang syariat ingkang sifatipun bulanan. Contoh poso. Setahun sekali Allah hanya mewajibkan kita untuk berpuasa 1 bulan. Itu ibadah sing bulanan. 12 bulan mungkon ninggal mangan, ninggal ngelih, ninggal mangan, ninggal ngombe awet fajar sampai ghurubus syamsi mung 30 dina. Padahal dalam 1 tahun kalau dihitung ada berapa hari? Boten bijaksana terus pundi Gusti Allah. Ngono ya kadang-kadang poso sedina ngoten niku dhuwur niku wis diarep-arep magrib. Ora bijaksana bagaimana Gusti Allah? Kon latihan ngelih setahun mung sebulan. Lebih-lebih wong wadon diperintah salat ngoten niku ya ora bendina. Paling pewenak niku wong wadon. Sebulan paling salat ping 15 dina. Ngono ya ora diwajibake ngodoni. Wajib ngodoni lek poso tok. Berarti kan simpel syariat itu. Lajeng Allah dalam undang-undang syariat yang bersifat tahunan itu pun tidak untuk semuanya mukallaf, hanya orang-orang tertentu. Haji niku dilakoni lah nopo dalam umur 1 kali. Itu kewajibannya. Itu pun lek pancen mampu. Lek orang mampu ora wajib. Zakat setahun sepisan. Ngono lek pancen wonten turahan. Ana sing kanggo zakat. Malam Idul Fitri ndak ada bondo orang duwe beras sing kanggo zakat. Lah ya ora wajib zakat. Boten bijaksana terus pundi Gusti Allah. Berarti kita lah yang kurang bersyukur. Allah membuat undang-undang syariat ini tujuannya untuk apa? Untuk kemaslahatan. Kemaslahatan yang kembali kepada diri masing-masing dan juga kemaslahatan yang kembali kepada orang banyak. Jadi innallaha ta'ala farada faraid. Gusti Allah itu mbon gawe undang-undang perintah kewajiban, maka jangan tinggalkan, ojo ditinggalake apa sing dadi kewajibane Gusti Allah. Wa hadda hududan fala ta'taduha. Lajeng Allah ndamel undang-undang syariat. Allah namun batasan-batasan untuk bersyariat. Allah tidak menekankan kawulane nglakoni syariat yang berlebihan. Kenapa? Karena kalau sampai melewati batas-batas yang sudah ditentukan, maka akan terkena denda. Satu contoh. Tumrape menungso karo menungso ora kena gawe pilon.
Lek sampai gawe piloro menungso liya, lebih-lebih sampai ngilangake nyawane wong liya, maka akan terkena kisos. Nah ini kalau had-had batasan-batasan Allah niki dilakoni tenanan, dunya niki aman. Sing garai dunya niku ora aman mergo napa? Kuwatah wong sing nerjang had-had Gusti Allah. Ora kena ngombe arak sing memabukkan. Nanti akan terkena had. Napa tujuannya? Karena sumber bencana itu karena dari nopo, dari minuman. Dengan sebab minuman alkohol sing memabukkan wong meneh. Akhirnya nopo? Ya siji ngrusak ning awake dhewe, juga ngrusak ning wong liya. Iki sing dadake negara mboten tentrem. Niku ya niku mergo akeh wong sing melanggar batasan-batasan Gusti Allah. Kembali ning penyakit ati. Mula wong duwe penyakit ati niku sing ngrasakake wong liya. Dewi duwe penyakit ati, dewi niku mboten ngrasakake. Lek dewi niku duwe penyakit ati, justru wong liya tanggane sing ngrasakake. Dewi weruh tanggane iso tuku sepeda motor, iso gawe omah apik. Dewi terlalu sibuk ndelok nikmati wong liya sehingga muncul sifat hasad, sifat ghibah namimah. Sing loro wong liya. Niku bedane penyakit dohir karo penyakit batin. Lek penyakit dohir niku sing ngrasakake sing duwe loro, wong liya ora ngrasakne. Tapi lek penyakit batin sing duwe loro niku mboten ngrasake, justru wong liya sing ngrasake, kena imbas. Isane ana wong mateni wong liya niku mergo napa? Ya mergo penyakit hati. Kalau banyak tidak ada penyakit hati, tidak mungkin akan terjadi pembunuhan. Ya. Sing mateni ya mboten ngrasake, mboten rumangsa, tapi yang terkena imbase wong liya. Nah itu. Jadi batasan-batasan yang sudah ditentukan oleh Allah ini kalau dikerjakan tentrem menungso. Jadi Allah melarang orang melakukan syariat yang berlebihan. Satu contoh, uang niku gawe ibadah terus, sesuk ibadah sholat, bengi ibadah sholat, ngono ya sik direwangi poso sampai napa mboten purun rabi. Niku cara syariat ya mboten pas, mboten bener. Nggih, mboten bener. Niku lak berarti napa? Bersyariat yang berlebihan, rumangsane. Wong gawene poso tok, salat tok, ora gelem bojo. Niku rumangsane niku paling apik. Ternyata kan enggak. Itu justru bertentangan dengan had-hadnya Allah, batasan-batasan Allah. Berarti orang yang berlebihan. Wonten cerita tiyang niku gawe ibadah, sisuk ibadah, bengi yo ibadah, awan sholat, muntah. Waktu niku telas bikin ibadah. Bapake ngoten, mbokne ya ngoten. Sampai-sampai duwe anak, anake niku mboten kepenak. Anake gawene maksiat. Sholat mboten nate, maksiat sudah hal yang biasa. Mergo napa? Kurang perhatian dari orang tua. Bapake niku gawene sholat, poso, mbokne ya ngoten. Tapi sampai anake piyambak niku sholat niku mboten lepas. Niku luar biasa. Mergo wong tuane mboten nate didik anake marai sholat.
Sehingga nalika wong tuwa niku mlebu swarga bakal ditarik karo anak. Anak niku protes. Gusti kula protes Gusti. Nek bapak kula mbok kula teng swarga, kula teng neraka, kula nyuwun bapak mbok kula nderek teng neraka. Allah dawuh, lek bapakmu mbokmu iku ning swarga iku mergo rahmatku. Gawene ning donyane ibadah. Aku paring rahmat. Lek awakmu ning neraka iku wis dadi sifat adilku. Mergo gawene ning donya ora ibadah, lakoni dosa. Akhirnya anak niku ya protes. Kula mboten salat mergo bapak mbok kula mboten nate perintah kula kan salat. Sehingga kula mboten ngertos carane salat. Akhirnya nopo? Wong tua sing ning swarga niku ditarik melih teng neraka sebab anak. Mula dosane anak niku tumiba ning nggon wong tua. Sadurunge hisab iku bali ning nggon anak. Sampai sholat niku mboten ngertos. Niku lah saking kebangetan. Nah, zaman sakniku napa wonten jenengan lek tepang Kang Rosid. Wonten sing sarengi kalih zaman Kang Rosid wonten ngerti mboten? Ninten Kang Bilal sareng kalih Kang Rosid nggih. Kang Rosid Josari sing sakniki teng Pekalongan. Niku masyaallah. Piyambake niku dilalah kali Gusti Allah dipun panggenake wonten panggonan sing babar belas urung ngerti tataran syariat. Sehingga piyambake niku nate putus asa. Nah, ini cerita tapi kanggo inspirasi jenengan sedaya. Merantau ke Jakarta, ke Kalimantan. Setiap pulang ke rumah keadaan belum berubah, masih seperti zaman jahiliyah modern. Bagaimana mungkin bisa berubah? Karena tidak ada orang yang menuntun. Akhirnya perantau malih, wangsul malih, sik ngoten. Lah, basa merantau dangu akhirnya timbani kali Mbah Yai. Timbani Mbah Yai dipetani damar kali godhong suruh. Terus piyambake cerita kaliku. Niki cara takwilane niku napa? Ah, kula ngarang mawon. Lek damar niku mestine lak kanggone ngobori. Lek suruh niku lak didahar lak rasane ya ngoten niku nggih getih. Iku nuduhake kampuhe sampean niku akeh wong sing durung kenal marang Gusti Allah sampean kok dadi obor. Terus jajal dicoba, ditelatani teko sithik. Ternyata bener. Salat niku mboten wonten tiyang ngertos salat. Ya ngerti salat niku ngertos salat, tapi carane praktek salat seperti apa itu masih ada, bahkan masih banyak yang tidak tahu. Terus napa mastani rukuk, mastani sujud niku ngambung kloso. Lah kena dong pas ngambung kloso niku sing diwaca napa? Sujud niku ngambung kloso. Niku lah napa? Banget kebangetane. Ing dalam zaman modern kok ya sik wonten wong sing guru bisa nglakoni salat. Mula alhamdulillah kula jenengan kok dipanggenake kali Gusti Allah ning panggonan sing wis akeh wong kenal agama, kenal hukum syariat. Cara jenengan dipanggonake kados kula napa kanca jenengan Kang Rosid nggih putus asa. Wong ningu napa napa niku asu niku cara kula jenengan ningu wedhus. Ben rumah niku mesti duwe asu. Sampai masjid ngoten niku ya sing jaga asu. Niku lak saking banget jahiliyah. Padahal ing dalam zaman modern. Mula kita dongaaken kangge kanca-kanca mutakharijat sing dipanggonake kalih Gusti Allah tenggen panggonan-panggonan sing jauh sangka ilmu, muga-muga dipun paringi kuat, dipun paringi istiqomah anggenipun dakwah.
Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Itu yang kedua, undang-undang syariat Allah yang kedua. Kemudian Allah membuat undang-undang napa? Haram dalam bersyariat. Haram menerjang syariat. Wa harrama asya'a fala tantahikuha. Ini sudah sangat maklum. Di perkara sing dikaramake kalih Gusti Allah aja mbok dilakoni. Itu yang ketiga. Terus kemudian ini yang menjadi realita di tengah-tengah masyarakat. Wasakata an asya'a. Lajeng Allah memberi kebebasan bersyariat. Rahmatan lakum. Krono saking melas. Tidak ada tekanan dari Allah. Allah mboten perintah, mboten kelarang, mboten nganjuraken. Dibabar belak napa? Diporahaken. Itulah kebebasan bersyariat. Kenapa? Iku kurang nuduhake rahmati Gusti Allah. Nah, bukan karena Allah itu lupa itu enggak, tapi karena rahmatan. Mula fala tabhafu anha. Ojo kakean takon. Ojo terlalu suka niti-niti apa sing dadi kebijakane Gusti Allah. Allah memberi kebebasan bersyariat, jangan dipertanyakan. Muntah lakoni mawon. Mula al-aslu fil ibadah, al-aslul ibadah al-ibahah. Asal, hukum asal dalam beribadah itu diperbolehkan. Sampai ada dalil yang menerangkan itu haram, itu wajib, itu sunnah. Itu dalam madhab Syafi'i. Aslul ibadah al-ibahah. Asal dalam beribadah itu adalah diperbolehkan. Sampai ada dalil yang melarang atau mewajibkan. Satu contoh. Rukuk. Cara dalam sholat itulah Allah hanya merintah menungso kan sholat, tapi kan belum tahu caranya sholat itu bagaimana. Allah hanya memerintahkan kawulane kan sholat 5 waktu sehari 5 waktu, tapi belum tahu bagaimana caranya sholat. Nah, praktek caranya sholat inilah sehingga niku Gusti Allah. Carane rukuk, carane sujud niku dari ijtihad para ulama dari Syafi'iyah, Malikiyah, Hambaliyah, Hanafiyah. Jadi Allah itu hanya memerintahkan kewajiban untuk sholat. Nah, itu sing dalam bab ibadah. Jadi Allah memberi kebebasan bersyariat. Nah, karena aslul ibadah al-ibahah. Asal ibadah itu adalah diperbolehkan. Sehingga kaya napa? Ziarah kubur, maulidan, kirim doa ning wong mati. Nah, itu kan ibahah. Diperbolehkan. Sampai sekarang belum ada dalil yang melarang ziarah kubur. Sampai sekarang belum ada dalil yang melarang hadiah Fatihah ning wong mati. Dan juga belum ada dalil yang melarang tentang maulidan. Sepanjang belum ada dalil yang melarang, berarti ibadah itu boleh dikerjakan. Karena itu kebebasan dalam bersyariat. Panci untuk ziarah kubur.
Awalnya Rasulullah pernah melarang orang melakukan ziarah kubur karena ada ilah. Satu, di zaman itu akidah imane iku durung kuat, sehingga khawatir nalika ziarah kubur iku ora tujuane dzikrul lil maut, tapi ada tujuan-tujuan lain. Sehingga nopo Rasulullah dawuh nahaitukum an ziyaratil kubur. Terus perkembangan zaman, akidah umat mulai nampak, mulai kuat. Akhirnya apa? Rasulullah dawahakan fazu ruha. Di sini ada perintah setelah larangan. Berarti menunjukkan diperbolehkan. Al-amru ba'dan nahyi tadulu ala ibahah. Mula cara wong Wahabi, wong Syiah niki beda dalam mentafsirkan dawe Kanjeng Nabi wasakata an asya'a rahmatan lakum khairan nisyarin falat tabhatu anha. Niki lek cara wong Wahabi, wong Syiah niki cara murati, cara nafsiri benten. Lek mula nek wong Wahabi niku itik-itik sing ditakoke napa? Mana dalilnya? Mana dalilnya? Niku lak ngoten. Mergo pedomane wong Wahabi niku al aslul ibadah al muharramah. Ibadah, asal ibadah itu adalah diharamkan sampai ada dalil yang menerangkan. Mula orang-orang Wahabi berpendapat maulidan itu tidak ada dalilnya. Mana dalilnya maulidan? Di Al-Quran tidak ada, di hadis tidak ada. Itu bid'ah. Betul mungguh wong Wahabi. Karena orang Wahabi itu cekelane napa? Aslul ibadah muharramah. Asal ibadah itulah diharamkan sampai ada dalil yang memperbolehkan. Nah nyatanya sampai sekarang tidak ada dalil yang memperbolehkan maulidan menurut Wahabi. Mula titik-titik mana dalilnya? Titik-titik mana dalilnya? Itulah cara wong Wahabi. Mula wong Wahabi niku jangan pakai dalil Quran, dalil hadis. Kalau dicari teng Quran, teng hadis durung karuan enak. Ya pakainya logika. Kalau pernah didebat kalian bilang masalah ziarah kubur, hadiah Fatihah dengan tiang mati. Kalau kan nuduhake dalile, saya tidak berani, takut salah. Akhirnya pakai logika. Muntah sakniki ngaten. Lek pancen kirim donga ning wong mati ora teko. Sakniki ngaten. Kula tak ngumpulke wong kuwatah, wong sak-RT, gawa ning kuburan, ten dongake sareng-sareng muga-muga bapake sampeyan dikubur disiksa kalau Gusti Allah. Lah mriko yen dongake nggih ampun sing ala-ala dongake ya sing apik-apik. Lah kan sing didongake kan wong sing njero kubur, jare ora teko. Lah pancen dongane ning wong napa dongane kanggo wong mati ora teko kan mboten masalah. Ndak berani jenengan. Berarti nopo? Sebetulnya wong Wahabi pun niku meyakini akidah-akidah amaliyah-amaliyah yang dikerjakan karo wong Ahlus Sunnah. Hal ini NU sebetulnya meyakini kalau itu ada dalil dan betul. Nah, karena munculnya Wahabi itu kan ada kaitan dengan politik. Jadi ada kaitannya dengan politik. Nah, Allah sudah memberi kebebasan dalam bersyariat. Sepanjang syariat itu tidak bertentangan dengan
Al-Quran dan Al-Hadis, maka boleh dikerjakan, dan itu tidak akan berdampak pada hukum bid'ah. Orang Wahabi kan tidak memahami arti bid'ah. Orang Wahabi memahami arti bid'ah itu secara umum, arti secara umum. Pokok di perkara sing ora tau dilakoni Kanjeng Nabi niku ya bid'ah. Terus saniki logika. Lek kabeh titik-titik urung ora tau lakoni Kanjeng Nabi bid'ah. Iya, iku lek zaman uripe nemoni Kanjeng Nabi. Dhewe iku urip ning zaman sabadane Kanjeng Nabi. Berarti dhewe kudu taklid maring wong. Nek ning zamane Kanjeng Nabi ya ora perlu. Ora perlu taklid. Langsung rujukane maring Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi sangat berhati-hati ketika memberikan fatwa, ketika memberikan mauidhah. Khawatir kalau fatwa itu akan menjadi dasar hukum. Sampai-sampai Kanjeng Nabi pernah ditanggapi. Kanjeng Nabi haji niki napa ya setahun sepindah kedah dilampahi. Kanjeng Nabi mendel. Mereka Kanjeng Nabi kelek dawuh iya, khawatir mungkin setiap tahun wong Islam kudu lunga haji, padahal ora kabeh wong Islam iku mampu. Sing diwajibkan kadi wong sing mampu. Sehingga Kanjeng Nabi niku kendel nalika ditanggapi. Kanjeng Nabi haji niku napa setunggal tahun sepindah kedah menang. Niku teng zamane Kanjeng Nabi. Jadi rujukan hukum langsung pada Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi saat itu masih hidup. Lah saniki kapan dhewe roh Kanjeng Nabi? Wong Wahabi yo kapan roh Kanjeng Nabi? Mula kun ma'allah fa ilam tastati fakun ma'aman kana ma'allah. Cedhek maring Allah, lek ora iso cedhek maring Allah, ya cedhek maring wong sing cedhek maring Gusti Allah. Kita tidak bisa bersyariat rujukan langsung Kanjeng Nabi, tidak bisa, karena zaman hidupnya sudah berbeda. Nah, kita hidup di zaman setelah tabi'in. Kita hidup di zaman ulama ulama khalaf. Berarti kan kita harus berpegangan pada ulama madhab. Apa gunanya ana Syafi'iyah, Malikiyah, Hambaliyah, Hanafiyah? Dewi langsung maring Kanjeng Nabi. Jadi syariat itu sebetulnya simpel, cara dilakoni sesuai dengan aturannya. Mulai kadang-kadang menungsone piyambak. Para kanca-kanca ingkang kawula mulyakaken, ngeten katosipun ingkang saged kula aturaken. Mudah-mudahan saged istiqomah.